Oh, ngoten to. Ngendi kok ket mau. Ora ngomong-ngomong ket mau senengane. Ngoten niku ana ben ana dinane niku rebukan sik. Iki gak kepiye. Jebulane ket mau ki mau ngetes aku. Ngono iku ora bener-bener sengit, mau ngetes di mana kesabarannya lho. Aku semerane. Wis siap gak lho. Tak cempolo bathukmu mun. Mboten ngaten Kang Mas. Mesti lho iki. Lho, nyun sewu. Cara anak ratu nika to dijodokke rung mesti gelem. Mboten Kanjeng Rama, kula badhe medal rumiyin. Asine kae dirapeti. Golek endi sing apik. Lah panjenengan kan mau ngetes kula. Nek wong ayu sing njenengan cantik kabeh. Golek wong wedok sing sabar. Kang Mas. Apa? Sak lumahing bumi sak kruping langit punika mboten wonten priya ingkang nuju prana manah kula kejawi nawang panjenengan. Kang Mas. Badhe ojo Kang Mas. Rungos kok kene. Kersanipun. Ya, kayak gitu. Klintang-klintang omah andang apel klingklong. Graya sae pasangan nopo. Kadang agenda goyang sembarang. Iringane bulan kendang raba-raba. Ilang sambar atiku ora suwak. Ora jomplang mandang goyang sembarang. Iya. Matur sembah nuwun. Wah, iya. Ayo disesuaikan karo nggone kono. Injih Kang Mbak Mas. Mimin Mbak Apri ki nek nggon pendopo juglo ya klambine nganti kaya bungkus permen. Iya. Kok bungkus permen iku pripun to? Ngrelip ora karu-karu kaya kepengin ngonceki terus ngopo? Arep ngopo? Nggih dolanan, permen ra yo nggo dolanan sik wonten ta ora? Wah, aku ora dolanan kowe, moh. Engko dionceki terus didolan terus dicelentik-selentik ngono lho lek. Injih, tingkatan Pak Upami Mbak Limbo. Nggih leres. Senasa ya goreng ati kula dereng saged mari total ning ya jenenge kewajiban ya kudu sumangga. Ngopo meneh? Wis ora usah diterake sing penting bakune nderek dedonga, Nduk. Iya. Sok nek kowe tetakan sing ping pindho nyewa iki itu. Wong wedok kok tetaki lho kowe iki. Nyawango iki tak bukake ye. Palemu mbok ya ora sok cantik, mbok wonge sak madya wae. Iki menjadi figur percontohan yang lain lho. Iya. Aku dikandani para dalang-dalang. Mbak Min sakniki kathah kanca-kanca sing pun mengikuti jejak panjenengan kalih Mbak Apri, senajan to kakung ning ya sok dikemas sing kaya dhewe ngono kuwi lho ana. Dadi ya saiki sak ucapmu, sak lakumu, sak tindakmu ki mesti tinulat kanca-kanca. Iya, Lek. Saniki kathah lho Kyai saking Klaten sing nyandang wedok niku kebu banget dadine. Do kepengin tiru-tiru kaya sampean maksudnya sing anu apa jenenge iki kaya sampean iku lho sing kaum minoritas pokoke ya banci lah ngono kangen aku iki. Nek niku mboten apa-apa lah Mas Ambon iki arep melu kaya aku ya ora iso ngono lah. Apa wedake apa ora kentekke 3 kental. Lah nek Mas Ambon ki dipupuri apa ora malah klawu ngono ki. Lah kok juragane lele barang ya kelayu. Aku ya dandan kok Mimin sesuk nek wis anu jaga runa ngono. Lah brengose ra gelem nyukur arep dandan kok dhewe gila kabeh. Nggih. Sampeyan mboten sanggagas para sing do komentar tengen streaming niku mboten sadikan. Lah ning kula mata yuyu lho. Kesendu sithik ngono mesti nangis brebes miri lho. Mata yuyu tegese matamu dijabat yuyuno kuwi. Napa gampang brebes miri. Gampang brebes. Kula dijanjani wong lanang ketemu ra sida ditemoni ngoten kula langsung 3 dina ora gelem mangan lho. Oh, wis curhat to. Ora ndek beras. Lah saiki jare juragan beras kok ora ndek beras. Maksudnya kak kuwi tetep tuku to hitungane kok mestine. Luar biasa lho Mak. Iya, iki pancen benar-benar panjenengan bisa memanfaatkan masa-masa panjenengan menika nuwun sewu carane
carane piyai lagi ning dhuwur niku ya ora wegah nyelengi gawe usaha. Gak aku nang dhuwur terus, kala-kala ya nang ngisor nang dhuwur terus ya. Kala-kala nang ngisor. Kok tak gantung ning kono lho nek omong wae. Lagi diomongi sampean iso gawe produksi beras luar biasa. Nggih. Ngono ya Mak. Dadi panjenengan sadar bahwa ketenaran itu tidak selamanya. Ngaten. Nggih, dadi suatu saat sampean mangke teng ngisor, sampean di usaha beras wis ora krabaan meneh. Sembah Niku nuwun. apik luar biasa. Sembah nuwun pandonga wah supportipun. Nggih, kula ya sekajeng gawe ngono niki napa? Usaha menapa? Usaha banci. Ngono ku mboten usaha. Sopo sing butuhake rak kon rono. Pokoke menajeng derek napa ya? Mboten. Kula khusus jenengan mawon. Atas bintang tamu oke sing dipilih bekakas ngeten tur nuwun lho, Pak. Ya suatu kehormatan to Le. Saat sak dhewe iso ditimbali rene iki. Ya ora mung penghormatan ya ngopeni awake dhewe barang kuwi ngertine angsurane gedhe kok. Kok angsuran. Bangane gur tetek ora ya pilih rene. Oh ngono ya. Pancen bapakne Sukino ki ora tau gawe-gawe kok ana ngomong apa anane kok. Sapa? Sik, kok kowe muni bapakne Sukino iki sapa? Sapa? Pokoknya nek ngendika ora digawe-gawe, pokoknya apa anane wae gaeno. Sukino ki sapa to? Niki pun mlaku, pun papat mlaku, wingi tesih 3. Dadi nek wis 3 bulan itu sudah paribasan wis dileboni roh, wis ana rohe. Dadi wis mlaku pira? Ya papat ngono saiki wis bar 3 sasi wingi ning nganti 3 sasi. Kok suwi men to rumah? Agek bar 3 sasi mosok langsung 7 ya 4. Soale sarep tak tekak bayine iki. Bocah iki nggo rezeki lho, elek apik kudu diopeni. Wis tak tak bancai tak ganti jenenge kok. Sinten? Sukiblis. Njonku kok mbok ora wala-wali ngono ku wis tak umumke nang ndi-ndi kok. Ayo ben kok ya sengit aku Sukimene iblis aku. Marele gawe nang hotel horek kuwi kok. Hotel horek ki apa? Hotel horek ki apa? Hotel merah putih. Pom bensin. Yo nok kutut manggung pamundutan. Monggo, Pak. Yo. Nyuwun larasipun pelok barang mawon nggih. Oh, siap, Wan. Sian aku seneng tenan. Pomo wedok tenan mbuh dadi. Cakepane apa ra? Lah piye to? Wayahe wos. Ngono lho. Kok blero? Wong cakepane niku lho. Wis pokoke Minta tisunya Kakak keringat. walah Dilapke. Nggih. Dilapke. Kok keringet bajing ngono kok. Kok pokoke nek nggon permanukan ki pokoke pasrah hak dhewe mesti Mesti ya wis pengalaman kok. Kutut manggung, podang kuning. Kandhani. Waduh. Apri iki apa ya meteng apa ya? Lah pripun to? Kok kaya bentoyong. Kok apa iya ya, Lek? Nek aku ora genah bapakne, lah kowe karo sapa? Lah mbok aku ya lali iki. Mesti kowe ramban kowe. Kok ramban iki? Aku ora harus senajan diseksekke nek kan sego pindang wis karo tangga diseksekke. Lah aku tak Mong garek selenggara. ketok palu tok karo aku. Ketok palu bathukmu ya kok maksaku. Tok. Maksud iki nek nggon anu ki lho diseksekke nek nggon kawak ngono nggo ketok palu mboten to nek wong ijab kabul ki mboten. Ambo aku. Jan Pripun? Paraku harsa ha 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 muni muni
Iya. Mbok sampean nyoba sithik ae to, Lek. Kowe iki mudeng apa ora? Nyapa? Nek kira-kira kowe isih mampu ki tindakno. Senengan kok wong ndek pake dhewe-dhewe kok senengan. Saya endo. Ora nek aku lek ngeden kebablasan lek ku nyanyi jiko napas kebacutan nek ngantek iki keguguran kowe tanggung jawab didukani. Aja wis anu Mbak Apri. Pripun? Mimin rasa engko kutut manggung dadi ancel galeng. Ancel galeng manuk ancel galeng. Neng pelang ha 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 keringan Anggung nyama Hanggung nyama mana has ati mbok kon operasi. operasi napa Pak? Operasi ndas. Kok ndas pripun lho lah operasi niku operasi napa? Ora wis ra usah. Mungkin nek kula kelakon operasi kok mah dijajal Pak Seno dhisik dhewe. Oh, tenono kowe. Lakon aku sik. Nyapa? Kowe macem-macem. Lah piye? Nek iki wis metu, lagi kowe nyanyi kono ora apa-apa men metu sik. Ngono sing tanggung jawab. Lah sok metune kadal iku. Ya ora nek Pak Seno kadal. Lah. Bunglon. Iya. Or katakong Ora ketakon. kok dadi kalkon. Kutet iki kutet apa kalkon? Ah nek dure semono ora ya kalkon. Ora ketakon. Lho kok beda larasane? Aku arep lah kok kanggo kok ngono piye ya padane ra ketang sithik aku ya mudeng notasi. Lah suaramu kaya wong adol apa kaya wong adol es dong-dong ae kok piye? Rambatane ra ngono kuwi, ketok menek aku bodho. Aku bacotno, pancen ya ra mudeng aku. Wah, prei rong dina gegere wis siteng. Napa to? Oh lah niki mbalen ndek wingi kan rada prei, Nggih. mbaleni gawean lawas. Napa? Keruk wedi. Ya men to jenenge ngejaga runa kok saiki ya jenenge wong kok dhewe iki bukan pesaing ya, tapi kan regenerasinya pasti ada. Suatu saat kita juga akan turun. Iya. Saat ini kita dikenal banyak orang, suatu saat mesti ono muncul sing anyar, orang mungkin tidak akan mengenal kita sama sekali. Mimin Apri iki sapa to? Ngomong tinggal cerita. Loh. Dadi wis ono masane. Ya, Kudu Lik. siap-siap ora masalah. Ayo. Har ketek kong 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 har ketek kong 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 hebat ya Lik sing ngempul. Coba Mbak Mimin coba. Ya. Suara wedok. Wedok. Ora ketakon. Kok suarane samono ya, Lek? Ayo Suki Blis kok. Coba ngene lho suaramu ditata. Kong. Kom. Mas, nek ikmah mlumpate adoh banget lho, Mas. Ya nek nyeliring-nyeliring sithik ora masalah. Pak Seno njan niku kok kono ndeyoga kono aja digunakake penjenengan pripun to? Lho, apian ya apiane untuk urusan menika seni menika aja gampang nek kira-kira ora mampu pecat. Lah kuasamu ki apa? Jaman ngono ngelek-eleki iki timbek lho. Timbek. Kabeh apik. kok sing lah menangmu ki apa dumeh kowe iki ngandut jabang bayiku napa piye? Lah yo terus piye kowe? Nek panjenengan ora tegas, wong wedok kudu sing tegas.
Hidup itu seperti itu nek kabeh lemah piye? Ya wis, Pecat sapa iki mau? wiwit dina iki kowe tak pegat. Kang Mas, wong lagi mbobot karo menstruasi kuwi ora kena dipegat. As ora caturan. Menstruasi kok liwat kuping Mbok basamu ra ngono kuwi to. Lah piye? Kuwi jenenge Tirta Karna. Walah, arep ngarani kopok ngene kok dadi ya. Kok mas dicetakke. Arketek kang Oh, manuk ki manggunge ngono kuwi to. Nah piye? Tekku kadek ora manggung ngono kuwi. Lah ra fungsi arep ngomong. Sing nang omah ae lho, Mas. Iya. Mangga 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 Mangga. dadak ngono ki nyapa Lah kok mayang? Mangga mangga. Mangga mangga. Terus sampean Mangga mangga lah mangga mangga. wis lek mesakno kala menjingmu wis. Wong ya pengen berusaha sithik-sithik. Dadi kok ndak ndarani aku mengadol rupa tok, nek suaraku ya pancen ya madolke. Mangga Mi piye arep piye kowe pinarak ingkang sekeca. ya ayo Pinarak nek nyuwara ngadeg ki malah ora tekan. Sinden-sinden ki suarane iso melengking mergo timpo. Timpo ya pri. Ayo coba kowe sampean kuwi kok aku wegale timpuh Ngapa? mesake Lah ngapa? keplenet Pinarak Kang walah Kang Sukimin wis aja putus asa wong ki berusaha semaksimal mungkin Mas sesuk mbok nek ngajari ki nek kita berdua empat mata ngono lho. Nek ngene kan keganggu coro-coro ngene iki aku. Nek kita empat mata kan kok iso masuk. waduh So masuk. saat hasil lek Sukimin saiki peningkatan Apa? nyeluk Pak Seno Mas Ya ora apa-apa, seperti nganggo tembung sing endah. Dadi nek Yeah. nyun sewu ngaturi garwane ki aja kulino jangkar. Lho dadi bro barang ngono ki ya ketoke karepe men akrab ning nyun sewu ora trep. Nanti ya Mas apa kan gaul nyeluk bojone ayo ndes ngono ayo Mas saya akrab ngono Pak ning ngono. Ayo bacotno no, ndak kelangan ngeno. pinaraing kang Jan. Aku mbayangke nek sing nyinden iki wedok tenan lho. Wah, lajeng lanang iki ya mak suarane apik. Wah, Jan. Nduk, ngapa kok kowe pensa-pensap? Ora ngerti kertune. Nyapa kok kertune barang dirembuki. Wong nek ketok heeh lho nek biasa nek nyawang ngono ki suarane apik wong ayu lho tekane basak. Lah iki lho Kak, iki kesalahan. Jangan terpesona dengan duniawi. Mikirnya harus ke depan. Ning kowe iki ya mikire ya ke depan aja. Ngapa? Cemburu ki oleh ning aja cemburu buta ngono. Lah ngalem di depan banyak orang lho. Ngalem bono di depan banyak orang lho. Aku rung pernah lho ngantek ngandut ngene ku rung tau dialem lho. Wis to, sik. Iki jane ngrembug apa? Cemburu wong plantangan kabeh kok cemburu.
Lah temene kok ya. Pri mbok sesuk kuwi dandan sing elek ngono to, Pri? Marake aku ora payu. Nek aku kowe mbok rasa dandan aja to Mbah Imin, aku nek ya ger elek-elekan ya nek ana wong foto barang nek langsung elek ya piye. Ayo. Mitra kang nalia sugeng lenggahipun para tamu. Nah. Dijawab dhewe. Pri sugih lenggahipun Pak. Ya padha kowe rekake dandan sanggulan nintir nembung karo Sinoman. Mas nyuwun sekul mboten ngangge endhop. Ora apa-apa kok ya mlegeno kok. Aku sok wegah tunggu beras ning nggonmu. Ardika, aku pesen kebaya kok gerak kon tunggu beras. Tanggal setunggal Pak Seno. Nggih. Ngene Dik Apri diwengku dening yes. Ya menungso to sing lamar kowe iki. Ternyata Mbak Apri itu kutut manggung juga bagus. Iya. Kalau Mbak Mimin itu juga bagus, yang enggak bagus rupane. Ora apa saiki anu manuke diombeni, Nduk. Omben. Rekake guru. Papa guyu terus lho. Papa dengkulmu melocot. Piye to? Masalah papa kleru. Mbok jangan tensi to, Pak. Ora-ora kok aku iki nganti di WA wong. Nek bapakne Nek ngerti bintang tamune sampean terus mbok nanti Mbak Mimin dicium. Ras. Apa ya tenan ya Lek, apa ya kudu ngono nuruti netizen ki rak ya ora ono gampang. Ngrangkani wong kae ora gampang. Lah piye to? Lah ya ki mau nuruti netizen kon mencium ngono ya nek kono ya nek kondisi ya kusik-kusik. Nek kono sing ngresake aku ora iso menolak. Engko wae nduk esuk-esukan. Nek seratek semangat kae. Oh iya iya. Bancinge can metune jam 12. Apa? Areng apa? Enggak, cuman ini pengen Enggak apa. Dedek pengen melihat ayah. Piye? Dedek pengen melihat ayah. Kalau Mang Tili Dedek iki dedek sing ngendi? Sing iki apa sing ngendi? Jarene lho Pri, nek bar 3 bulan triwulan pertama, triwulan pertama kuwi ra entuk ditiliki bapakne. Heeh. Men janine iki melekat dengan rahimnya. Ning nek bar triwulan pertama bar kuwi langsung sampai 9 bulan malah kudu dikerepi. Engko ndase belong. Ya ora kok belong. Apa ya omonganmu piye to maksude kuwi tekono Pak Dokter apa Bu Bedan ndak andaran aku ngapusi. Lah kok nek kebentur kan terus 4 bulan itu. Kaget aku. Wayah ditengok. Tang sasi kok priwingi rung gelem nyedak kan jek 3 sasi. Tang sasi, 5 sasi, 6 sasi, 7 sasi, 8 sasi, 9 sasi. Terus engko bukaan 8, bukaan so aku pengen ditunggoni kok semen. Suami siaga siap antar jaga. So nek bukaan songo nek harus di samping nyata engko memberikan adan. Nek ora siap-siap melumpati kotak iso gila. Mboten. Benjang menawi sampun medal ya langsung persiapan bar diresi Ibu Bedan langsung dicek putra menika langsung adan panjenengan. Apa langsung dibanting? Ya ora. Serku pancen ngono kuwi. Kan dadi putra sing soleh lan solehah. Dadi yang terdengar di telinga dia itu adalah adan utawa nek dalam kandungan ki lagu-lagu atau musik sing klasik-klasik ngono ki lho. Jok kuwatir pokoke sok aku tresno karo kowe begitu metu cret ngono kowe urung sadar to langsung tak gendong tak susokke kire. Buktikan jangan hanya dengan kata-kata, buktikan.
Ayo no, manuke diombeni sik. Omben na Nek didelok saka mburi iki lanang banget e. Alah. Sampeyan ro pundak kok gede pundak. Alah, nek wong ra senengi kurang ing panacet. Dhisik gak rung anu etuk kaya ngopo saiki katon apa. Saiki kok anu kencana katon wingko. Ora apa-apa. Sabar ya Le, pancen bapakmu ya. Jenenge bapakmu ki cara mono pikirane labil. Wong lanang ki nek agek rena penggali le ngalembono ora kurang mergo. Heeh, entek amek kulang golek ning nek pemora agek rasane ora apa-apa, sabar. Iki pancen pacoban kok Tole, pacoban. Wis sing dadekake kowe bakoh kukuh ora apa-apa. Ibu ora apa-apa. ben bakoh kukuhe mangano semen kok ora bakoh kukuh gendah sak jero-jerone bakoh. Lah piye lho jare pengen bakoh? Bayi itu 0 sampai 6 bulan hanya diberikan ASI tok tanpa makanan pendamping. Roti mari ra etuk, gedang ra etuk, apa-apa ra etuk 0 sampai 6 bulan ASI tok. Kok malah kon mangan semeni mikir. Lah kuwi isine ora bayi kok. Napa? Angkong. Angkongku nggo mangan letong iki, Bre. Hah? Tidak apa no? Kok terus sia-sia lho kowe iki. Mas wis pule. Loro kok kangsen lho karo Bu Prastiwi. Loro tenan apa ora? Mula sing nakali disuda, ya. Karep ana, ning fisik itu tidak mampu. Dadi aku mau ngelingke lho, Cok, karep ana. Keinginan pasti ada. Menungso mesti duwe ego keinginan. Ning fisik wis lemah lho. Karep apa to? Lah ngerti dhewe iki ra ya ora ngerti kertune iki sadurunge nampa iki aku tak survei no yoga-yoga sing yoga sing yutun karo sing ndregil-ndregil iki. Semene iki sing ndregil sing endi? Niki sing bunang ketok halus sebulane kok ngono. Sapa neh? Terus anu Pak Santoso kuwi ya. Sapa neh? Oke, hah? Sapa neh? Nek Mas Heru kae malah ora, Mas Heru. Ana pamriye kok. Nek Janu, aku soalnya ngerti kenalane penyanyi jagatan adol bagus. Kan salam nggo kae ya Mbak Min, salam nggo kae ya Mbak Mimin kok kabeh kok karepe diberi bek. Nek Mas Mantri? Mas Mantri ora wong halus. Iya, wedi. Halo Beb, engko ndak kowe kendaki ndak njrumuske aku, tak sayang terus. Santai aja. Luka lama jangan sampai terkoyak. Ayo. Gesut. Ayo bacot kena, diombeni sik, diombeni sik. Amben ana emanu kuwi ata Lek pakane lek hatta kok hatta piye lho nganggo larasan hatta pakan ngapa kuwi ngeki semangat kowe ya lek apa-apa ki aja terus suudon jare ra oleh suudon. Wiwit pertama kali kula ndherekaken jenengan Tendayu, terus tentangkilan kula kadhe Apri, ra ya wis pirsa nek suaraku elek. Wis pirsa to? Wis. Ngopo saiki gelo saiki? Hah? Mbok maneh langsung dipitak dhisik-dhisik. Sing mitar sapa? Carane manuk wis garek mabur kok diculke dhewe sak karepeku cara meniki. Bocah ki men piye carane kok saiki sia-sia karo aku. Dhisik rung ketok Apri. Enek dalang kondang kok guru trimo disengeni banyu. Men nek kebangetan ya ora.
Kula ki ngeten lho. Aku kaget Nyun sewu, aku wis kelengganan nek suaraku ki elek lho. Wis to kula mengakui. Suaraku elek, umurku wis 43 tahun, rupaku didandani ora patek ayu. Nek ra kula wis budidaya men kaya kanca-kancane liyane. Men ora jeglek banget. Kok malah mang tambah-tambahi kaya ngono. Lah terus karepmu piye? Sampeyan rezeki mergo apa? Lah mah tak mau. Saiki nek wayang kok ora entuk ngau, keprak iki terus pilingan. Nek ra ya ora kaya ngono kuwi mau. Lah iki ngabani kendange. Lho anak. Ada. Oh, ngoten to. Ngendi kok ket mau. Ora ngomong-ngomong ket mau senengane. Ngoten niku ana ben ana dinanku rebukan sik. Iki kayak kepiye? Jebulane ket mau ki mau ngetes aku. Ngono iku ora bener-bener sengit, mau ngetes di mana kesabarannya lho. Aku Kalau wis siap gak lho. Tak cempol bathukmu mun. Mboten ngaten Kang Mas. Mesti lho iki. Lho, nyun sewu. Cara anak ratu nika to, adi jodokke mesti gelem. Mboten Kanjeng Rama, kula badhe medal rumin. Asine kae dirapeti. Golek endi sing apik. Lah panjenengan kan mau ngetes kula. Nek wong ayu sing njenengan cantik kabeh. Golek wong wedok sing sabar. Kang Mas. Oh, ngoten to. Ngendi kok ket mau. Ora ngomong-ngomong ket mau senengane. Ngoten niku ana ben ana dinanku rebukan sik. Iki kayak kepiye? Jebulane ket mau ki mau ngetes aku. Ngono iku ora bener-bener sengit, mau ngetes di mana kesabarannya lho. Aku Kalau wis siap gak lho. Tak cempol bathukmu mun. Mboten ngaten Kang Mas. Mesti lho iki. Lho, nyun sewu. Cara anak ratu nika to, adi jodokke mesti gelem. Mboten Kanjeng Rama, kula badhe medal rumin. Asine kae dirapeti. Golek endi sing apik. Lah panjenengan kan mau ngetes kula. Nek wong ayu sing njenengan cantik kabeh. Golek wong wedok sing sabar. Kang Mas. Aduh, Gusti. Pangapura. Mbok menawi menika sampun jumbo kalian pratelaning manah kula kalian panjenengan lho Kang Mas. Besok ngenteni apa, saiki ngenteni apa? Ngenteni patimu. Kok neng dalem kae kok alus bareng dipirsani penonton kayak semene kok ndara kersa nglakoni lho. Ya isin aku kok ya. Nek nang omah ora ngerti sapa-sapa. Aku nang omahe goleki ra ketemu-temu kok. Senengane buang tilas lho. Kang Mas. Caket kemawon kersanipun Kang Putra menika akrab kalian ramanipun. Wis ben ra akrab apa warta pateni anak. Kang Mas. Iki kok kaya artari saman ngono. Walah nduk lemu dandan ayu-ayu sedet-sedet ora payu. Terus tetep ngersake sing kaya ngene. Kang Mas. Apa? Sak lumahing bumi sak kruping langit menika mboten wonten priya ingkang nuju prana manah kula kejawi nawang panjenengan. Kang Mas. Badhe oje Kang Mas. Rungos kok dene. Kersanipun. Ya, kayak gitu. Jebul lambemu mbotenan lho, sumpah. Kowe ngerti ra? Tak loloi 5 kolu lho. Biasane ra mung loro ta? Ada? Biasane mung loro, iki 5 kolu e. Nggih menawi ageng setunggal Kang Mas. Biasane loro menawi mamah kok. Menawi angguripun alit nggih kalih-kalih mboten napa-napa. Oh, biasane loro ra di mamah mesti diplayoki rono kae. Kang Mas menika lho. Gagup.
Pak Sinoe mbok ora horor-horor to, Pak. Aku ora tau lho, aku ora tau lho kowe. Si horor pikiranmu. Oh, rungokne. Lah kok loro mloya mlayu niku pripun padha Aku ngeloloi anggur loro, biasane ora tok mama ming tok playoke rono rene tok sesep banyune. Oh, ngaten. Ngono. Mbok ngendika ngoten to. Ngoten cengenges ki ngopo? Sindan-sindani lho kowe malah guyune ki lho. Kulit-kulit ya enak. Ayo bacot kena. Sakwene aku dadi adimu seprono sprene jan lagi emat nek lambemu kuwi jembar tenane lagi iki mau Ora apa. Lah buah rak go. Adik bayi ra. Jane iki kowe kulino mamah apa kok iso nganti sakmono ki. Ayo bacot kena. Semen enak. Ayo. Ngomong bar mangan anggur kok sliliten. Iki Pri, anggur apa rambutan to Pri? Kok kaya ana rambute anggur apa rambutan to ki mau? Mbah lah. Anggur apa rambutan to Kang Mas? Ora ngerti kok. Kok nyengani kok. Tujune ora aku le mangan. Apa? Pom aku rak nyangkul ning bel kabeh. Ayo nak bacotke nak. Pakan. No. Gosek kanggo irama. Oh alah untu tuwa. Mangan anggur sliliten. Pakan. Lho, bareng cedak aku suarane apik to. Pakan. Kleru meneh. Mas, iki kutut ududara. Ayo nak. Ayo. Pakan nono manu kui hatta Bapakne Sukino ngono ora. Kudune kowe le udah. Ya aku kono ora gelem ngakoni kok mbok ben ra apa-apa. Ngomong agake nyawang Bapakne Sukino ngono gake. Bapakne Sukino. Sune rono sune. Kleru. Lancang kowe. Kok lancang piye? Konsonan vokal ki kudu le cetha lho. Ning nek atono ke ya aku ora Saking mantepku rasane kok piye coba. Nyoba kowe. Bapakne Sukino. Oh, jane suarane apik lho jane. Awangi. Ora gelem becak.
Cek militen. Apa? Kowe iki ditandangi apik-apik kok ngurusi lilit. Tek ra entek ya, Pri. Nyapa emang diboke kowe. Ampel ya. Kok kan dudutke apri kuwi. Aduh. Dadi wong wedok rekasane kaya ngene nek ra beneran disalahke. Duit entek disalahke wong wedok, anak nakal disalahke wong wedok. Terus engko wong lanang le tangi telat ya nyalahke. Le dolan kono kok le karipan salahke wong wedok. Wong wedok nggon salah terus. Ora apa-apa. Bu, kula kandhani nggih, Bu. Nek ngantek wong lanang-lanang iki do nyakiti hati panjenengan, ampun ndongake bojo elek. Mang dongake saapi-apike di sepertiga malam terakhir. Salat tahajud, muga-muga bojone diparingi sadar. Rasa jahat dibales jahat ra apa-apa. Niku tantangan kagem panjenengan. Keutuhan rumah tangga niku ternyata dari istri-istri yang setia dengan suami. Nek sing lanang wis melenceng, sing wedok aja melu ramban, ampun melu lenceng, kudu tetep bakoh-bukoh. Lho ngono ki lho. Pak Sino hebat ini karena istrinya selalu setia mendampingi beliau. Oh. Pak Sino nakal sithik diteke. Terus lah apa? Lah biasa nakale akeh ngono. Nek sithik malah diteke, malah nung sithik lah sekulino akeh kok. Jare. Loh, nanti suatu saat dia akan kembali siapa toh sosok yang paling setia yo pasangane. Ngono lho. Nek kono-kono ra mung pandangan tok. Iya. Ning nek ati tetep nek gelem apa jenenge yakin karo atine dhewe, hati kecilnya pasti istri dan anak menika adalah tempat yang paling nyaman. Nggih mboten Pak Seno, ngakoni mboten. Dadi aku cedak sampeyan karo cedak Sukino kuwi rasane ning ati ki ayem. Ayem ngoten lamce. Ya iki wis lerem ya mesti aja dibaleni neh, ora kumat meneh. Entek rung to iki mana? Wis. Oh wis entek to, ora krasa ya. Esa. Yo Nduk, nah Ayo Sa. bocah umur selikur tahun kok mine wis 17. Ngece, aku repicak yo. Telu iki ora 17 Savero. Kok terus picak ki lho, Sa. Iya, iki kelilipen sapu jare Pak Seno. Kelilipan sapu. Ning upama dienggo lek kimen ngono piye ya, Sa? Coba jajal iki mata bungku iki. Matamu. Delok. Bu Guru. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, Cikgu. Anak-anak duduk dulu. Iya, duduk. Kan duduknya duduk ya. Apri. Apri. Ulangi cara duduknya. Kowe ngono kuwi mau ki suarane mak klothok. Ulangi cara duduknya. Salah, kamu nggak boleh duduk. Ayo, kayak gitu. duduk. Oh iya, duduk. Ulang Ayo, ya. duduk. Selamat pagi, Cikgu. Maksudku ngene lho. Jadi belajar itu tidak hanya belajar teori saja. Iya, Bu Tapi Guru. juga belajar budi pekerti. Cara duduk Budi sopan nggak santun. masuk, Bu Guru. Apa? Budi nggak masuk. Anu, Budi soalnya sudah menggendak Mbok Dekarti. Jadi Iya. Gimana dong? budi pekerti itu bukan budi gendak Mbok Dekarti. Budi pekerti maksudnya unggah-ungguh sopan santun. lah nggak ada undang-undangannya. Saiki kak wis sing dipentingke ilmu umum tok, teori tok. Ilmu Iya. agama ora, sopan santun ora. Lah kuwi kleru. Nek pinter tok ilmu pengetahuan umum ora diajari budi pekerti, engko rumangsa paling bener njut nggo minteri wong liya. Kleru. Selah. Apa iki ngomong apa tuh? Gurune elek ya. Elek. Lambene elek. Rawero herap rupamu rakyat sik kok kene. Iki lho bedane murid dhisik karo saiki. Dhisik guru agak mudhun, agak tekan latare langsung direbut tase, direbut pite. Saiki kok malah nglambek-nglambeke guru Ayo. maksudku piye? Ya sesuk direbut pite terus digadekke ya. Ya, Bu. Nyileh ke tase iki jo dibuka wae tase isine apa? Paling brambang iki. Saketok akune. Ngono Nduk Elisa, senajan to kowe wis pinter tapi unggah-ungguh sopan Nggih, santun kedah ngaten. karo wong tuwa, karo guru, Betul, karo Bre. tangga teparu yang Hormat. dituakan harus tetap dihormati, Ya. harus tetap diajeni. Nggih. Itulah yang membedakan Itulah wong Jawa, Pan tandanya. gini, bangsa Indonesia umumnya yang membedakan kita dengan bangsa lain. Betul, ya kudu ngono ya. Kearifan lokal kuwi. Hormati gurumu, sayangi teman, itulah tandanya kamu murid budiman.
Padahal guruku duduk budiman tapi min. Nganggo nada hormati gurumu. Hormati gurumu, sayangi teman. Itulah tandanya kau murid Sukiman. Budiman. Budiman. Apik lho iki. Iya. Dadi iki malah ngetekake bintang tamu paut-paut. Pedang kuning. Pedang kuning. Ya. Kok permanuan meneh to, Bri? Mabar Mau manggung ben manuk sing manuk sisan, mengko bar manuk lagi liyane sesideman ngono ne. Nadyan wujuh temong peksi nek jarene nek guru nek gelegen kuwi ra entuk dinah kemek Glegeken. kuwi saru masa ngono pareng Ibu kilaf nak. Bu Guru, habis ini gimana? Aku nggak tahu. Coba. Hakam. Itu gone gurune gesut ngono nak. Guru ki mesti pinter lho, hanya dia tahu lebih dulu lho. Guru tetep dadi guru ning muridé ana sing dadi jenderal. Ana sing dadi pilot, ana sing dadi polisi. Nah, sekolah dulu kok mung dadi bulpen. Nah, aku ya. Kok bulpen pripun ta? Pilot ku mau. Maksudnya ki anu sing sopir motor mabur niku lho. Penerbang. Penerbang selawatan ya penerbang. Ini ya. Ini ki kabar kibar jilbabmu di setiap baku di sepanjang zaman ku lihat kamu karena jilbabmu meredam nafsu busanamu menyejukkan kalbu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari TPA. Kangen banget deh. Jane lagu ki maknane ape? Oke. Busanamu menyejukkan kalbu. Jadi dari berbusana itu juga mencerminkan karakter seseorang. Tertutup, tidak harus kalau belum siap berpakai hijab rapopo ning paling enggak belajar memakai baju yang tertutup. Lah aku nek jilbaban kok mah disengeni mbokku ya lho. Lah ngopo? Lah aku lanang kok jilbaban piye to. Kudune nggo peci. Ayo bajut kena. Masa mingguan kula lana goleki si podang kuning iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. Seno. Ya, semangat. Saya mawon. Ya, muridku ya. Nggih, Bu Guru. Ya, semangat alam. Mencang kepanggih malih. Iya, ya. Muridé kau niki engko gurune marake stroke. Lah. Kepanggih malih nggih. Ya, lah ndang mulya kono. Wis mulya risik kowe ya, liyane men sekolah. Kowe mulya kono. Kayak Murid ora ganggu kancane liyane to. Gurune trauma.
Suarane buantre Raja Mah Elisa. Kaya tuane awan-awan ning ngarep omah kae. Rasoke Bu. Ning yo ngene, guru ki rak muridé 40 kudu ngrangkani wong 40. Burung yo nek sing diampu mung sak kelas nek ngantek 6 kelas ya atine 40 ping 6 kelas. Mula unen-unen tawon madu ngisep sekar dadi guru kudu sing sabar. Anake ra mangkat sekolah guru sok disalahke. Bocah nakal nuthuk kancane kok guru sing sok disalahke. Monggo guru itu tidak 24 jam ngawal putra. Iya. Atas kudu. Iki mau Mbak Elisa. Sinten malih mriki ngangkap iji. Ayo gentenan Mbak Anting. Ya, main Mbak Anting lambang sih. Ya nak. Alon-alon nok. Kowe nganggo jarik apa sarung ya nok? Lah, tak yo ngono nek jarik iki lah. Nah, tak benake nek mau nggon iki mau sing bengok-bengok tak kandhani iki le munyak nendang lah, benake lah. Meneng. Terus esuk iki rada ditarik sithik. Nek kowe jarikmu ora jarik. Nek iki jarik dadi to, nek ra jarik dadi carane dhuwur ki ditaleni sik. Taleni apa le? Dhuwur ditaleni. Lah ya ditaleni sik dhuwure lagi diubetke ngono dadi. Wis ditaleni. Ngayal men iki murid ya. Pripun Pak De? Ya. Mikmu kaya ora jelas to kuwi. Gemerung. Ganti Ndek Mbak Elisa. Cik. Nah. Pripun Pak De? Wah, jajan suaramu sing ngelek kuwi. Ganti omik yang bubung badu. Mama. Kok sincan. Ora. Lah kok kudune nek piyai putri ki suarane rada metit to rada paling ora ya ora. Pripun Pak De? Rada kepenan. Pripun Pak De? Ngono Tapi kudu merenges e. Niki kudu merenges. Ora apa-apa, sing penting suarane cetha kuwi mbane pripun Pak De? Mama. Nggih. Ki ana pamundutan. Napa? Apa jenenge sesideman karo gubuk asmara milih sik ndi? Sesideman. Hah? Sesideman. Sesideman. Sing cetha ngono lho, Teh. Kowe milih sik ndi? Sesideman. Malah kaya suaramu ngono kuwi aku keling-keling ki men dhisik lho. Sesedemang. Ayo Om. Sesedemang. Omnya pelit. Aku gagas sih lho, dalam sekejap kok iso malek grembyang ya. Banci ki lho nek dikai makasih makasih semoga cepat naik haji, semoga ya makasih nek dikai. Nek langsung om yang pelit. Mung sedetik kok saling sesuk sekali-sekali nek nganu Mbak, nek ana apa jenenge sak panggung karo aku meneh mbok le nyandang cara mbiyen. Cara mbiyen pripun to? Cara banci mbiyen. Pripun to? Ya nganggo rok mini terus rambutnya disemir ewel-ewelan kae. Oh siap. Nganggo kaos kaya keronjot tahu kae. Ya Wani ora. Wani no pede padake apa? Apa sih yang bukan untuk AA pasti tak kasih. Iya Yo, sesideman diaturake. Wiwitane Sikilmu ngopo kuwi? Kowe iki nembang ora becak. Nembang kok karo nul. Kaya wong rontok pari ngono ngene iki. nggih, ngapunten nggih Pak De. Anderek Jan ra iso meneng kok saya. Bagus Kang Olabu Doyo Sowan menyang kutha Gedhe. Aku nek iruh Anting sing nyanyi gayane lho, Lek. Kaya penyanyi Niki tahun penonone kaya apane niki? Apa? Niki lho putih-putih.
tisu. Oh, tisu. Dadi sing nyekel mic iki kaya penyanyi tahun era 80-an. Piye? Kabele dicekel siji ngene iki. Kaya wong penyanyi dangdut zaman dhisik karak ngono kuwi. Oh iya. Dingenekke siji. Oh iya betul. Bener. Bentara terus kayung-yung selendang kuning Kang Sangking lek ki menar ngopo? Ayo. Mbak yo Mbak Yu Areng niki. limpek ke alon-alon kok maksane iki. kok alon-alon kok ndodok limbake kancanku nek mak ngono piye Kula bar sakit lho Pak Seno. napa Bar sakit kalau wingi wonten Kalimantan iki kula sakit. sakit napa Yo kekeselen Kok dadi sik tak apa? anu sik. Napa toh? Tak stop sik. Anting ki mesti bar sekolah ora adus. Lah ngapa? Delok sikile enek kepekane notasi iki to. Nah, aku adus lah kok enek kepekan. mergane arep ngapa Kepekan Ya iki kok Allah yo aneh. neker. Lho mana ra percaya disut ya Allah ya kaya mergane mau Ya ampun. ujiannya jam 4 aku adus toh Lah tek ra terus kok aku resik. ngepek loh ora aku ujian jam 4 Lah ujian kok ngepek tak kandhake dosenmu lho kowe malah Iki live streaming ki live streaming lho. Gua mula Pak niki wonten dosen kula lho Pak De ayo salahe kok kowe iki ya kurang ajar kowe jenenge sesuk nek iki sinau ora ya kuwi beco ming nang kene ayo Lah terus nang kene kok ya iso aja ngepek nek sikil iki apa nek ujian karo jegang ngene ya. kan kula nabuh bonang to pas niku nah terus kan ngene iki nek ngene terus anu sikile ya Allah gua sikile kene kebak catetan nih. aku mergane ndak apal Nduk ngene iki nyun sewu iki ana plus ana pluse ana minuse. Pluse jane wong ngepek iki ana 3 hal. Ha to. Ya kreatif men ngono lho. Lah ya pluse wong ngepek iki ana 3 hal. Apa? Siji mesti kan maca. Heeh. Terus ngerangkum. Heeh. Terus diulangi. Dadine secara tidak langsung dia itu udah belajar 3 kali. Maca, ngerangkum, nulis. Ha to. Dadi 3 kali dia melakukan pengulangan pelajaran itu. Mung eleke awake dhewe kadang kurang yakin dadi dadak buka kepekane kuwi utawa mbiyak kepekane. Kekurangannya di situ. Jane kowe wis bener teknikmu. Beneran maca nggih ngerangkum otomatis kan tok rangkum terus dek tok tulis lho 3 kali belajar ning harus yakin rasah dibuka ngene nek kowe mung kono lah nek ngono aku nang pupu kene rak ya malah tak lorot ngene ngono aku malah Ling golek nggone lho ting kowe iki kaya ndagimen kan lho. kula ngene iki to sila ngene iki to niki lho piye to iki angel apa pokoke kula sila sikile kula dekek dhuwur kan dosane mboten ngertos dadi saiki ya dadi ngerti saiki ya dosane dadi ngerti Pak aku kula sebenarnya dosane diseneni masuk lho Pak eh kula benjing diseneni wau ujiane ora apa-apa ngono kok Pak D nggih diseneni nek ya takoni Pak dosenmu kok ngepek ngopo sakon Pak D ngono wae sing bijine elek men Pak D wis dosane ning Pak D kono iki aja kok bijine elek Pak D iki disambati karo penyanyi wae tenang wae kok Pak D iki aku anake sapa Pak D Kayak dosene rawuh mriki yo. dosane ten mriki ya Pak wis bacut konangan kowe ora iso nyimpen wadimu Remi kula meh ngempol kok Pak Pak dosenmu sing endi dosenmu sing endi Pak Kriswanto ngapunten nggih ora apa-apa santai wae Pak jujur Kris, kowe iki wong pun cerdas jujur untung pun wangsul jaluk biji piye biji sing abang apa sing ireng lho biji sing abang bijine apri cilik-cilik Ya aku kok piye ra duwe ngono to. ya terus ke wis rasa tok pikir Wis.
Sok dipikir dina Padang. Besok nek ditukani ngomong kancane Bude Mimin ngono kok tak. Mangke Pak dosen kok tak maling tahan. apik bijine. Oh ya tak tandangane Pak dosen. Selendang kuning kang saking Mangsaku saya muda taune kok wong-wong iki saya pinter ya. Aku mbiyen kelingan lho, ujian mbiyen tau tak naik koyok loro kae. Nggih. Takoni keneng napa? Kula untu Pak. Ya wis mlebu bareng garap PR ya tak kletek jerone catetan tok. Lho sesuk dienggo kuwi. nggih nggih swara kurang premono ning wasis ngungrung aku adus Kowe iki dadi wong terlalu polos, terlalu jujur upama kowe mau ispalan iki kepekane gending iki mau ngono rak ya iso kok mah aku ujian ngepek tak ya mah mbok buka dhewe nek mah. aku dikira ora adus e Sopo sing ngomong kowe radus? Mas Bimo Iki ki adus, ming ora sabunan. nggih sabunan Dadine catetane isa. Kayung yung marang bendera Dia Sulestyo Pijer ngincangaken alis Kowe ngapa Min? Dipoto. Ora to. Aku njuk wedang. Terus no sesidema Sling
Sing girang ditambahi loro. Iya. Loro ndi? Lah kuwi Mbak Apiro Mbak Mimin iki. Piye Nek? Semangat penggirong. Semangat ya, Ca. Ingkang asmanipun Pak Katno ingkang pundi? Nanya apa? Ya agak viral kok yo, aku ya mengikuti lho. Tapi ya ini Mau ya wis muni pengen duet ro Mimin. Oh, nggih cocok lanjut ya ini ya. Lanjut lho. Luar biasa lho. Bibar Pak Seno menika ki- pokoke. Oh siap. Nggih. Ayo, Ting. Matur nuwun nggih sedaya. Sampun Pak D. Iya, Pak. Mbak ya Mbak D. Iya. Aduh. Iya. Tenuwun doane. Lho. Ya. Nyombak. Bocah polos biar. Delok sing tak tulisi mau kaya ngapa? Oh lah kok. Sesuk iki tekan dhuwur. Iya. Ngapur ora. Ayo sak gending ya iso sak sikil tenan. Iya catetane ya maya. Dadine ya iso rata. Iya pancen bener. Heeh. Nyenengke ya, Mak. Cah lugu iki malah nyenengke ngene iki ana. Iya. Ayo gentenan, tatin yo. Ya monggo. Iki ya lugu iki, Ini Lek. lugu, ki halus. Ya ora lugu, Lah napa? glugu. Ki halus iki. Ki halus banget kaya anting iki. Wis kono Lek tandangono aku kok ra penak ya. Aku nek tak alem halus-halus iki halus banget iki aku. So aku ngerti kertune ganas ngono tak alem halus. Halus iki wonge halus. Halus. Halus kaya- Nek halus jare ning nyakep. Halus rene. wonge halus. Mbak. Nggih. Halus. Nah, ngati-ati lho. Tatin iki sejarah wis ngentekke banji 15. Tak apake. Amin kok kempiti wae glagep-glagep. Mosok yo glagepan. Ya ora nek iki kulino dikempit ra mati nek iki. Lah, Kulino ngempit soalnya. Nakal kena setore karo kowe no. Ya ora ya. Sugeng dalu Mbak Tati. Nggih, sing dalu Mbak Mimi. Iya yo kata nyenengke seger. Segerdu mesti. Seger bong. ora iki jenenge pengetok-etokke bojone ling ngopeni tenanan ngono lho, Lek. Ora. Senajan to nyambut gawe kesel bendi bengi nderek kanca-kanca warga laras nyatane ya tetep ora ketok le layu, ora ketok layu. Malah bojone Lek layu iki. Oh tak. Iya tak pek kabeh soalnya. Nggih, monggo. Ini napa, Pak? Iki eneng mau pamundutan podang kuning wis. Ya sesideman mau Mbak Anting. Pun. Terus gubuk asmara iki urung. Oh iya diaturake. Oh nggih. Yo gubuk asmara. Kangge bawa mboten? Yo nganggo kok yo. Izin Mbak Ika sik. Nggih, izin Mbak Ika. Ayo. Maaf ya. Hah? Kon bayar ya, Pak? Piye? Karo Mbak Ika kon bayar. Mau tak bayari ki rasa kuwatir. Aku rung entuk-entukan, engko nek entuk tak bayar ya. Arep aku rung kebayar ning tak bayar aja kuwatir. Mula ta mula. Sesuk nek digenahke sik. Ngono lho. Dadak kok kean cangkem wis. Lah nek ngono ki rak ya rugi to. Oh kuwi udu salahku, kuwi salah sing nanggap sing plintat-plintut to. Sesuk nek ngono ki rasah ditampa. Rasa ditok wis tak omongi tok ning sios menawa mboten. Nek mboten di DP mboten sios mboten napa-napa. Di DP ya nyatane wah wis ora apa-apa iki dadi lakuku. Ya. Ujian. Anggap ujian, ora Ya ora masalah. apa-apa dalang kondangi wani tombok no. Wani apa? Lah iya, padake wong tipis. Padake wong tipis. Ujian ning ra iso ngepek. Wong ngene iki ya tipis tenan suwe-suwe. Ya, tak gawe seneng kok aku. Ya monggo. Guyune lamis berarti. Guyune lamis. Kowe kok dadak cerewet iki? Mbak, ngono ki sandungane wong nyambut gawe. Lah nggih. Nah, seneng terus niat ya jeneng kanggo sok kadang kala di berkerikil-kerikil. Nggih mulai ya sedekah, Pak. Pak ujung-ujunge terus kono. Ya ben ra ngono kuwi lho Wis maksud. ben mengke wae saune-unine. Ning nek sing tembunge sing sithik sedekah mau pancen ana benere. Aku tahu kelangan duit. Anu Mbak Mimin Mbak Munawi sok sedekahipun kirang. Mugi-mugi dengan lantaran dielingke ngono kuwi
ya wis akeh ning mbok menawa jek kurang akeh ngono. Dadi ana sithik-sithik akeh ana benere Mbak Tatin. Nggih. Wujude ora kudu sedekah duit, ego partikel lan sak piturute entengan, ya ki ya sedekah. Ora kaya lek Sukimin lho. Ngapa? Sedekah awak ki ora kena. Sedekah awak. Tekno duwene kuwi kok. Duwene kuwi ya ora kena kok ya. Maksudnya awak kula niku kula nggih gotong royong, rondo. Aku nek gotong royong ora tak seneng, nek rondo aku seneng. Lah nyapa? Lah dirombo wong sak desa. Senenge ra jamak-jamak. Ra ngirit kentongan ya. Lah apa? Lah kowe dirombongke ra malah ngirit kentongan nek unine tak tok tak tok. Apri senengane mentah. Sok tak-tok. Ayo nak, kakek nak. Nah, ya. Nyingkar Nyambut gawe iki le totalitas, semangat kok gur le lunggah-lungguh ki selak liar mangan jeruk. Yo maklum karena wis banci tuwa ya. No. Lah Dora mudeng. Lah. Ketoke aku mau nglunggah-lungguh. Nek usia udah di atas 40 kaya aku ki, nasi itu kalau malam hari bukan tidak boleh tapi dikurangi. Apa nasi? Nasi makanya diperbanyak buah, anggur, jeruk, ngono-ngono kuwi. Terus mau makan Jadi pola makan itu harus diingatkan, pola hidup, pola makan, terus kokian pola bareng ngono kuwi kudu dianu. Sing marake wong anu kan cepet kuwi, pola makan tidak diatur, pola hidup tidak diatur atau Iya. kokian pola ngono malah. Terus gak ora- dipangan wae rasa omong wae mengarep mangan kok. Iman. lek Sukimin ki Bismillahirrahmanirrahim. sinden apa codot ya nek wengi kok golek buah iki aku gumun Ora aku. apa-apa men. Anake men sehat nek kurang Lah gali meneh. Sing bahas anake. nek ngantek anake Pak Seno kurang vitamin C. Lho, piye? Iki wis Bapake gantenge kaya ngene, mbokne cantike kaya ngene, anake kurang vitamin C. Jarane. sesuk kayak cetok nek Lanjutno nak, kaki nak. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Masa aku mau liane dadi kancane ngadeg lho, mbasane aku ngadeg kok malah lenggo. Kuwale. Lah? Kok mbasan aku ngadeg. Kuwi ki medan-medun ki mergo aja nganti ketara. Oh, dhek nek ketemu wong lemu ngono waras e. Masa ta? Pak Seno iki wadiku tok mang buka ning kene lho. Ngono. Jare wis nabung sih. Oh, wadane. mau ki kebayake ora ngono kayak dadi ngono ya kuwi. Kuwi iki disapih. Lah. Ih. Tak disapeh 3 jam kok ora gelem. Lah. Kose nek karo Tatin ku iki lermo sik. Takon lerem sik. Oh iya marah Gelem ora? kok. Marah aku ora wegah nyawang kowe ngono terus iki marah glegeken kok, Mbak. Tak entekke sik. Ayo bajutke. Ya jan ombo tenan ya. Apa anggapmu Mimin ini wedok? Ora kae iki Lah? play rong dina wis jenggote metu kok. Halo, Bro. Oh, lanang tenan ya. Ah iya. Aku anggere aku klambi lanang dina unekke. Adewe iki dua sinden apa ning pasare kon gelungan no aku ya. Ning pasar yo gak kathok cendak, ngarepe kathok cendak ra itu. Ayo nok, kaki nok. Kaki nok. Lingsep yen ke mutan lelampahan kang Wis iso nek satu saat nek bareng meneh nggo seragam SD. Jo gawe seragam oh lucu. Lanang mau wedok SD nih. SD seragam wedok. Wedok. Heeh, terus nganggo anu Aku mau ketek ndelok ini.
Iki lho ketok taline BH lho. Wong lanang OBH. Ya ben ku patut-patut kok nek ra ngono ra bentuk kok Mbak aku. Lho rekasane kaya ngene lho Pak nyanku mulo. Kanca-kanca yoga iki lho aja sok nek wong wedok dandan kesuwen tak tinggal mangkat kok dhewe ngono. Wong lanang adus sisiran mangkat wong wedok iki nek perabote lho dipernah ngono wutah-wutah tenan kok. Kok Nek gonamu sing utah apa? Sing utah ya damen kuwi. Maksudnya iki lho piye lento-ento kae bojone sapa to? Oh, garwane Pak Seno Nugroho. Oh, mulo ayu. Lho. Pak Seno sing itu. Lah ya cek jeneng. Oh, Pak Seno warga Laras. Oh iya ya. Mula wong jenenge wong seni le nyandang trep. Lho, ra ngono. Kae sapa to kok le nyandang teng glombrot. Kringete kucing. Anu bojone Seno. Lho, Seno ra oh, bojo dualang kok ngetrep ke ra iso. Berarti bojone kae ya ngono kuwi. Lho, ra ya ora ngerti apa katut to. Dadi wong wedok ki ya kudu iso membawa Jaga prajane wong lanang dari Kae sapa to berpakaian. kae wong wedok kok klaose kaya keronjo tahu. Kathoke cekak. Bojone Seno. Wow, doyan banci to wong. Sasor derajat. Mboten apapun yang kita lakukan itu membawa wilayah nggawa sedulur nyangking kanca. Kancane sapa to mula lah wong srawunge karo kae. Mula apapun yang kita lakukan ki awake dhewe kudu kebaing pangati-ati. Direwangi ati-ati sok kadang kala kok keplere sok kadang kala ora peneran. Ngono to Mbak Tatin. Seniwati iki godane ya akeh. Kaya aku barang ngono ki godha yoga-yoga ya akeh. Mulih nular foto antri ya nek mung antri foto nek antri liyane ra ya Dedek terluka. Nek mung antri Antri foto apa? ora apa-apa. Lah nek aku diantri piyai semene ra ya. Piye gelem ora? Ya, diantri pengen diantil kok rumangsaku kok. Ayo nak. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Wah, jare tenan. Delok polahe Mbak Mimi ini seneng. Iya. Ya wis seneng tenan. Kawan bayi Pakmu, kawan Jenenge? bayi. Sapa sing iso terang tenan? Jenengan. Aku ki rung picake. Agine kok ngalem terus. Mboten Delok ngoten. polahe iki lho le seneng, kemayu ngono lho Dek iki ngetrapke apa sing dienggo sing disandang ki apa? Ayo didelok sik ya. Nganggo Iya. beat. Solah iki lho. Iya. Tak tung dangdut, tak tung dangdut, tak tung dangdut. Cik-cik. Kaya nek gemes kae ngono kuwi. Nakal. Kawan bayi kok ketoke ra kunci. Kaya kemantil ngono. Kemantil. Pak Seno, Ngapa? kula sesuk mantuk anu gaya mawon nggih. Sesuk-esuk. Nggih ngoten. Ora apa-apa kae kandange kirikku ya selo. Dek jeli. Sing pendopo etan niku le. Oh, arep karo sing anu, karo sing tukang nglukis wayang. Iya, Mas Gun. Kan saudara kembar ya. Lho kono ki lantaran merantau ning kono rak jenenge ning kono iki elek. Halo, Pak Gun. Kancane bangsa halus-halus ayo kuwi ning ndi? Ayo kuwi. Pokoknya kalau mantuk mriko. Ya wis ra apa tak jodokke Ambon. Harapan kula niku nek nyan mengke wungu terus kilap nubruk kula ngoten lho kok ditok-tokke wong. Wah, ya ora mungkin kok ya. Saking sayae kok. Monggo. Hah? Kayak Bayam. dinyanyi ngono lho, Pak. Hah? Kayak dinyanyi. Nyanyi ndasmu. Lah wis saiki iki lho wis nganti kelet-kelet ngono lho. Cara wong iki terlalu ngelak ngono lho. Aku wong ora edan dinangan. Ya didumuk wae wis. Bagi-bagi lumayan itu ndas kena mbok nggo sangu mulai ning senton. Apa aku ta? Lah iki biasa ndas mata wis bajing wis nang aku kabeh. Ayo nok Iya. sakit. Iya. Tresno. Yen liwat aku keling
wis matur nuwun. Ya.